Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku hadir. Lamun nekani sapa man maksiatan ing maksiat. Fakariha mongko geting sapa man ha ing maksiat fakaannahu mongko kaya-kaya setuhune man iku gaib sapa man gaib niku ya tidak hadir di situ anha saking maksiat wa man utawi sapane wong iku gaib lamun gaib sapa man gaib itu tidak hadir di situ, tidak hadir di tempat maksiat itu. Wa man ghaiba anha. Wa man utawi sapane wong iku ghaiba lamun gaib sapa man anha saking maksiat fa ahabba. Mongko seneng sapa man ha ing maksiat fa ka annahu mongko kaya-kaya sedhuune man iku hadir hadir sapa man ha ing maksiat. Ngoten biyen iki. Wa makna hadisi utawi maknane hadis iku ayah duro ing yento hadir sapa man li hajatin krana hajat ayat tafiq utawa nyocoki apa durianun melaku apa durianun dalika melakune mengkono-mengkono maksiat baina yadaihi ana ngarepe man. Jadi kadine Nabi dawuh sapa-sapa teka nang ngene maksiat kono ada berada di maksiat itu kemudian dia benci maka seperti dia gaib sapa-sapa ora tidak ada di tempat maksiat itu tapi dia senang seperti hadir iku maksude ngene ya. Napa niku wamal hati ayah dulu hati jadi dia bertempat di situ itu karena ada kebutuhan. Apa dolan nang ngene Makde Paijo pas nang ngene omahe kono eneng kemaksiatan. Tontonan apa kono lanang wedok kono rame-rame. Lah dhe'e nang ngene apa dolan nang ngene Makde Paijo kuwi ancene napa? Eneng kebutuhan. Mbuh ape bab masalah urusan duit, urusan apa dan lain sebagainya. Nah, terus atine benci kepada maksiat itu, maka seperti tidak berada di situ. Atau memang maksiatnya yang jalan, terus dia iki mengeluh, iki eneng, maksiat itu teko, ya, misalnya ngono opo ngono ya, terus nongar PDI, nah, itu, ya, terus DE pemirih ya terus bingung, ngono. ya ndak bisa misalnya ngono. Ya iku terus di atine benci iku seperti tidak berada di situ. Lah nek sing ora teko ning kono atau tidak berada di situ tapi hatinya senang ya wis karowan semanane asli ngono iku ngono. Ya maksudnya ngene, hadis ini tidak boleh diartikan bahwa memang saya sengaja memang gitu. Saya sengaja mendatangi suatu misalnya pertontonan hiburan lanang wedok campur joget-joget saya memang ya sudah tahu terus datang saya itu terus nggak kuno jadi nek nggak runundah nek benci enggak popo orang uno gitu. Jadi artinya adalah kita itu apa dulu nengen kang Paijo ngeraroy di betul nengen kuno neng mak siang dengan kemudian kita hati kita benci. Fa ammal huduru anapun utawi hadir kosdan kelawan sejo fa mamnuun mongko den cegah bidalilil hadisi kelawan dalil hadis al awali kang awal
Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ba'asa. Orang ngutus sapa Allahu Allah azza wa jalla nabiyan. Ing nabi illa walahu angin iku tetep keduwe nabi hawariyun utawi wong kang nggih niku seliran. Jadi wong seliran niku nggih Kanjeng Nabi niku ketika berjuang melaksanakan perintah Allah iku duwe kanca seliran. Di waktu masih hidup memang Nabi itu ya sudah jadi temannya yang namanya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Abbas dan lain sebagainya itu ada Bilal bin Rabah, Amr bin Yasir dan lain sebagainya itu memang ya yes berada di situ membantu Nabi sebagai orang yang khawari seliran diselir karo Kanjeng Nabi ya diselir karo Gusti Allah. Fayam kusu mongko manggon sopo an nabiu nabi bayin azhurihim ono ing lingkungane lingkungane khawariyun khawari. Masya Allahumma ing zaman sa'akan kerso sopo Allah Ta'ala Allah Ta'ala ya'malu fihim bi kitabillahi ya'malu hal yang ngelakoni sopo nabi fihim ing dalem nopo khawari bi kitabillahi kelawan kitabi Allah wa ya'muruhu lan perintah sopo bi kitabillahi bi kitab wa bi amrihi bi kitabillahi kelawan kitabi Allah wa bi amrihi lan kelawan perintahnya Allah. Jadi Nabi Isa yang ngono, zaman Nabi Isa ya dia mempunyai teman dekat yang memang wis diselir. Nabi Musa yang ngono dan lain sebagainya itu. Hatta idza qabada hingga tatkalane wis mundut sapa Allahu Allah nabiyahu ing nabine Allah maka samengko manggon sapa al khawariyuna kaum khawariin gimang wong seliran gimang ya maluna padha nglakoni sapa khawariin bi kitabillahi kelawan kitab Allah wa bi amrihi lan kelawan perintah Allah wa bi sunnati nabiyihim lan kelawan sunnahe nabine Allah fa idzang qaradu mongko tetkalane wis padha sedo sapa khawariin kana man ba'dahum qaumun yarkabuna ru'usal manabiri kana mongko ono mimba dihim saking sawise khawariyun sapa kaum yarkabuna kang numpak sapa kaum ru'usal manabiri ing pucuke mimbar yaquluna padha ngucap sapa kaum ma ing barang ya'rifuna kang padha weruh sapa kaum waya maluna lan nglakoni sapa kaum ma ing barang yungkiru nakang podo yungkiru nakang podo ingkar sapa kaum ngoten. Jadi nabi wis sedo terus khawariyun wis podo sedo kabeh orang-orang pilihan yang di sekitar nabi kemudian setelah itu muncul para tokoh sing ya diiki mengpidato apa yang dia ketahui dan dia iki ngelakoni barang sing diingkari. Maksudnya ya wis roh ngono lho, wis roh nek kuwi ya gak apik tapi ya tetep dilakoni. Fa idza ra'aitum dzalika fa haqqun 'ala kulli mu'minin jihaduhum biyadihi. Jihaduhum biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Walaisa waro adzalika islamun fa idza raaitum mangkotet kalane ningali sapa sira kabeh dzalika ing mengkono-mengkono nggih niki wau kaumun yar kabunaru usal manabir niku fa idza raaitum dzalika fa haqqun mangko hak ala kulli muslimin wa ala kulli mu'minin ing atase saben-saben wong mukmin apa jihadu merangi ing kaum biadihi kelawan tangane mukmin fa illam yastati mongko lamun ora kuat sapa mukmin fa bilisanihi mongko kelawan lisane mukmin fa illam yastati mongko lamun ora kuat sapa mukmin fa biqalbihi mongko kelawan atine mukmin walaisa lan ora ono iku waro adzalika sak
mburine mengkono-mengkono kaum gimang apa Islamun Islam. Islam kang sempurna maksudnya ngoten. Islam kang sempurna. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'udin. Ibnu Mas'ud. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'udin Ibnu Mas'ud. Radhiyallahu anhu. Kana ana sapa ahlu qaryatin penduduk desa iku ya maluna nglakoni sapa ahlu qaryah bil ma'asi kelawan maksiat. Wa kana lan ana iku fihim ana ing ahlu qaryah sapa arba'atu nafarin patang pantan yungkiru nakang padha ngingkari sapa arba'atu nafarin ma ing barang ya maluna kang padha ngelakoni ma ing bareng ya maluna kang padha nglakoni sapa kaum faqoma mongko ngadeg sapa ahadukum ahaduhum salah sujine arba'atu nafarin faqola mongko ngucap sapa ahad innakum setuhune sira kabeh iku tak maluna nglakoni sapa sira kabeh kaza mengkene wa kaza mengkene faja'ala mongko tumandang sapa ahad yanha iku nyegah sapa ahad wa yukhbiru an awe khabar sapa ahad hum ing kaum biko bihima kelawan alane barang yasnauna kang lakoni sapa kaum fa faja'alu mongko tumandang sapa ahad ya rudduna alaihi faja'alu mongko tumandang sapa kaum ya rudduna nolak sapa kaum alaihi ngatasi ahad wala yar'au awuna lan ora nggih ora mareni sapa kaum an amalihim saking perbuatane kaum fasad bahum mongko misoi sapa ahad hum ing kaum fasabu mongko misoi sapa kaum hu ing ahad wa qatalan mateni sapa merangi sapa ahad hum ing kaum faghalabu mongko padha ngalahake sapa kaum hu ing ahad faktazala mongko nyingkrih sapa ahad summa qala mongko nuli matur sapa ahad Allahumma doa Allah ini setuhune kula iku qad nahaituhum teman-teman sampun nyegah kula hum ing kaum falam yuti'u mongko mboten taat sapa kaum ni ing kula wa sabab tulan sampun misoi kula hum ing kaum fasabu mongko padha misoi sapa kaum ni ing kula wa qatal tulan wis wani merangi kula hum ing kaum fagolabu mongko ngalahake sapa kaum ni ing sun summa dhahaba mongko nuli lunga sapa ahad